Yang Halo. digoleki tibake nyantai-nyantai nang kene. Enek apa ya golek ya? Kan iki seumpama lho ya, Yang. Ya, nyapa? Seumpama apa? Iki mbekmu dua dituku uang 4.000 napa oleh? Wah, lah aku kok nangis saya mau dijual. Kan ya dibelikan lagi. Loh, tapi aku lek ngopeni kat kecil. Yo alah, Lah aku sedih. kok ya susah to. Tak omongi, kan aku iseng-iseng gawe story mbekmu sing kuwi lho, jantan-jantan dua kuwi lho, to. Terus enek sing ngomeni kuwi 4.000 apa oleh kira-kira ngono. Terus aku jawab, "Kuwi uduk tekku teke bojoku. Aku kan ngono njajal lek oleh tak tembungne bojoku ngono." Pas bang kok aku ora roh bendino piye nek sedih aku. Ya wis, lah ngono ketok susah lho wong delok npo. Ya wis lek susah, ndak tak wehne lek ono ya wis lek ono.